Iso mandek ora? Hah? Kene ya do wedi kene. Prandae kula do gleleng-gleleng. Nabuh do antingan. Wis arep maeka wong tuwa. Kesempatan iki. Kesempatan apa nang kene iki? Rada dhuwur lho derajatku. Ora megur miyaga. Rada ki rapati ya. Hah? Rada isian. Lah iya nek sing dhuwur sampean. Aman? Aman. Asam lambung aman? Sip. Ah donga aku mau iki. Sing dalu Mas Gading. Sing dalu wis kan. Suwe ra ketemu. Seneng aku. Wis kaya aku ki tak rasa-rasa anu Pripun? Kaya Mbah Waluya. Lah kae ditutke Mbah Waluya wedok kae. Wah, Jan wis. Aku ya nek arep melu bintang tamu ki dandan sing apik. Heeh. Livenan. Apa? Livenan. Liver iki apa? Iki lho. Gincu. Oh. Lipstick. Besok nganggo cat tembok. Ya kurang ajar to kowe iki. Ora tau mosok wong kok dicat tembok. Ya. Wah. Bunga. Aku bingung Pripun? Dadi yes iki didadak karo panjenengane Pak Lurah. Nggih, terus? Lah mane kaya tok ngendikake mau lho Mas. Heeh. Bintang tamu niki asline kondang-kondang Mbak Tatin, Elisa karo Mbak Lintang. Heeh. Kok dadi aku tuh anggap usul Hah? Kok aku tuh anggap nelonyor-nelonyorke awakku dhewe ben iso diundang. Lah mbok menawa Ora ya. Gengsi ya Mas. Aku gengsi ngono. gengsi to. Gengsi. Aku Harga diri yo. harga diri. Harga diri, harga mati. Heeh. Wis suatu saat iki Pak. Iki harga diri. Ora nek ora harga diri. Dikai wae gelut. Wah, aku gelut-gelut ayo. Aja. Nuwun lho Mas. Iya. Mas Gading. Nggih. Ngene iki ya Mas asline ya. Pripun? Aku ki kepiye ya? Nek dibakoke dadi bintang tamu. Iki rasane iki kurang pede, Mas. Beda nek aku saka miyaga terus tak unggahke ngono kae ra beban. Nek ngene iki Beban lah bayaran 7,5 juta ya aku iki, Mas. Percaya ora Dul? Percaya ora? ora. Wah iya, ngapusi wae. Iki terus arep kon ngopo ngono ki aku bingung. Lah yo ngewangi aku tok, Om. Ya iya tak ewangi lho iki. Lara apa-apa tak ewangi. Ki acara ten pundi niki? Ten Balai Desa Pilangrejo Tipar. Ya. Acarane Bersih dusun. Oh. Desa. Oh desa. Tulisane Desa desa. ngeyel kok kowe iki desa. Lah sing ngeyel iki sapa? Lah sampean kuwi iki desa udu dusun. Sing muni dusun sapa? Ah, iya. Ya wis ndedonga Nggih, muga-muga warga Pilangrejo sak kiwa tengene sakwise bahagian wayang iki muga-muga kabeh kepanggih karahayon kawilujengan. Amin. Pokoke kalis ing sambikala nggih Bapak-bapak Ibu-ibu. Niki nyun sewu kula sakniki madeg dados bintang tamu. Kula miyaga nggih kula ayahi bintang tamu kula ayahi. Mayang nggih kula ayahi. Kula nek mayang apik. Apik ning kalah ketrima kalih Mas Gading. Dasare ya piyayine bagus Mas Gading gitu. Nggih. Gagah gede dhuwur nih. Karang kula jaman umur-umuran isih Mas Gading 19 20 ya ngentek-entek apa-apa. Ora kaya dirimu. Wis saiki arep ngatur ke apa? Ngaturke Aja suwe-suwe lho iki aku mumet lho iki. lho ayo mumet bareng. Oh ya aja mumet bareng. Kowe nek mumet medhon le mayang. Terus kan gedhe sing gedhe ning kono. Ama, oh bayare tok emplep kok.
Aku kon genteni Rasudi. Padake. Wis gara-gara. Ya gak arep anu ki sapa? Hah? Arep ngopo iki ngono lho. Lah arep wayangan ngene. Lah ya wayangan ki kon bal-balan ki penonton. Wah, mbahku di video call Mbah Walu ya. Heeh. Wis. Lah ya. Tekel Loret. Bisa coba sehat ya, Mbah. Wis go ning aku aja kon jola-joli lho ra iso aku. Ki ngedeke iki lho bintang tamu ki lho aja meng aku tok. Lah nggih. Semene iki sik-sik dhewe meng aku bayare. Nek karo nilai pamundutan Om. Heeh, pamundutan diwaca Mas iki disiarke secara live dan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi Dalam Seno wabarakatuh. Channel. Sugeng dalu, Nggih. Gading badhe nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi ingkang nembang Mbak Anting saking Pak Darso Klaten matur suwun nggih. Nah terus enten niki ayang-ayang sampun transfer 100.000. Yes. Saking Danar Mandiri Sleman. Nah, Niki enten melih. Mas titip sawer tuk wayangan ki Gading nanti malam nggih. Nggih. Nyuwun gending mujiwat. wah mujiwat. Nah, nggih. Dibawani niki. Sing bawani sapa? Iki lho yang nembang duet Mas Keswan and Mbak Lintang. Kowe ra cemburu. Hah? Aku saiki nekat lho aku. Kono nekat to kae lho. Oh, Ditunggoni kok. Ora Arep apa-apa nekat. nek yahene ra krungu bojoku. Oh. Terus, Pun lagi niku. nah, iki ya didek. Posisi siji meneh, Ding. Sugeng dalu Mas Gading mugi lancar pagelaranipun dumugi tancep kayon. Amin. Nyuwun tembang imbangana katresnanku. Dibawani aja turu sore kaki. Ingkang nembang Nduk Mega Prastiwi. Matur Mbah nuwun saking kula Ibu Suharmi Depok Jawa Barat. Nggih. Kanca waranggana komplit, Mas. Komplit Om komplit. Iki mau talune kok sik muni ming wong loro. Sing muni wong loro. Sing muni lha sik Jiro Lupatmo 6. Iki kon ngopo iki? Muni piye muni matrut apa? Ora, lha sik kur ngono lho. Oh, nggon kur mau. Ngono cek ramune kon mulih ya Mas ngopo kan. Sing pojok dhewe kae wis tuwa ya. Lah kae iki nggo jimat. Nggo jimat. Iki dienggo jimat. Oh. Kowe iki dienggo sajen. Ingkung ya. Ingkung. Wah, potel-potele engko. Iki Mbak Tatin, Mbak Elisa iki. Nggih. Diaturi kon. Nggih, dijumenengake gitu. Dijumenengake karo Mbak Lintang. Arep sapa sik, Mas? Nun, Arep sapa sik di antara bertiga iki sik cantik-cantik iki? yo bareng no Om. Bareng. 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 Heeh. Ya. Disepoti teng arep sepoti apa Teng spoti teng. Lah ya gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ora kuat pokoknya Mas Kezani ngadeg sedikit Wis wis lho. lah ya faktor U ya berarti. Arep lingguh ra apa-apa Faktor niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni betene lempoh rasa. Wis tak ngadeg aku. Nah, Ah iya, wong ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuro netizen. Iki kok Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Kayak wis lali to Pak De. Lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih alih Pak Naryo sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya.
Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ah. Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Lagi binage. Gimana Mas Dalang, sehat? Wah, alhamdulillah Mas sehat. Gading? Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak. Piye? Nyerak. Warono sik Pak. Aku Wis lali. Aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Iya, Salaman sih. Gini-gini. Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lita sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom. Nggih, sugeng dalu macane Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih, alhamdulillah. Loh, beda to le salaman nek karo aku langsung dicopot Lho, ngene. kalau karo aku mau lembut iki. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya, Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Yo. Kok iso ngono ya? Ya, Tergantung. saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Yo ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Dalu. Malah saya ora. Saya penting salaman sik wae. Lah, iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tos, ya. tos. Oh, beda. Beda, Ini toh. ini tanda kasih sayang beliaunya sama Akio. Piye? Kasih sayang gobal kok. Wes mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. kanca banget Kanca dadi nek banget. terlalu kanca dadi plek. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita kanca lah. Nek Ah. kancane kental kan ngene iki plek. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek kowe gak. ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak? Iya beda arti piye ah mang menit kowe kok. Plek. Orang Dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih. Gading Nggih. wonten Pilangrejo. Pilangrejo. Nggih. Nika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Pak Lurah. Pak Penewu, Patok Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin semuanya Iya. rawuh alhamdulillah. Sedaya perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang pokoknya semua. pulang dari Masih Pulang semangat ya. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa dari Lis? IKPR. Apa? IKPR. IKPR sih nang IKPR. Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilangrejo. Keluarga para Benjang tanggal rejo. 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo gawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya sa kuwi iki dadi Isen-isen watak tuku. ora. kuwi iki wis dadi watake. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok ya. Ora iso ya. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga wis. kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh ya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya saoke-oke, blublak, Ini ki dublak, yo. bludak, bludak, Bludak. tumplek blek saoke penonton dari tahun ke Tumplek blek. tahun. Yo, tumplek blek, Tumplek blek. saoke yo. Tumpek. Tumpek, tumpek, Tumplek blek. Tumpek. Angel tumpek, blek, blek.
Mas ya. Gading. Part 2 ya Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa iki nobar nganggo layar gede layar tancep ya Layar tancap. Angel kok. kono Kene tak larasi ke apane tutuke. Iki Ya, bisa ora streaming Mbak Lisa. ya Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. ya melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo matur sebagai nuwun dalang favorit Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rano ya. bintang tamu Kisban, Dremes lho. ono Wis Bintang bintang tamu. tamu. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Coba. Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. nah wis ping pira Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Ya, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau ngujiwat nggih. Nggih, enten Mas ujian. Gading. Ini kita saya kathah nggih lho. Oh, lagi dibaca mawon. Nah, nggih padahal Bocor. Diwoco, diboco. Masa Bocor. penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki wong bludak kok ludak kae. Ya. Mbok sesuk ki sinau basa lis. Kowe ki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan Ya, ngambah. Heh, Sowan ngambah. sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum. usah nek Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah katus lah nang jarum. Elisa. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wes ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wes ngono kuwi kok aja njaluk bali timbel. Heh? Timbel. Alangku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. pawenang. Iki sing nglatih aku, Ini Tim. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok Ngelatih nggon sarune iki lho. yo ngelatih le nakal. Nah, ini. Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk ya. Mas Gading. Sindennya juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wes bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik loro kok dikenal kengko. Iya. Ya, Menika napa Iya. Mas Gading lagune? Nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP-ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah. Wacana Om. Jan ngono salah dene Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik, Om. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP-ku khusus buat wayangan. Waduh eman-eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya.
Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun. Iki Ya. surat cinta Gun apa, Gajah Bayat, Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek ra siramu Ini bunek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kae. Nah, niki, lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, ini yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontul diaturke dandang diaturke kontul ke. Nah ini Karepku ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet ta? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muta-muta terus. Malah Iya. nggih Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini Asam lambung. semoga lekas sembuh ya. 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 Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyuwun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Cinten? nolawikan tiyasa. Nola. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Wah, edan amin. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garengnya satu mengko, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua prahmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tiyasa putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi riwen Mas? Ujiwat malu Mas. Pujiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, pujiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinanggani Mas Kis. Wah, jana. Poin tin. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho tin 250 kok aku engko. Nggih. Siap.